Mboten tanduk ngalih. Tanduk nyemplung kali kono dhewe. Kok yo mesake tamune. Heeh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kowe rada maju ben nggo foto. Heeh. Tukang syuting ben mundur. Sing ditepangaken, sing sampun tepang monggo diraketaken. Apa yo ngono. Heeh. Paringi asma sinten? Keparingan asma Mbak Titin Prahara Rumah Tangga. Loh, kok Mbak Titin apik? Nggih. Lah nek prahara rumah tanggane kuwi. Lho, lah kan kula kan jojis ta Bapak. Oh, tukang gawe goro-goro berarti. Nggih, mboten wayang tok. Pun enten paribasane Bapak. Apa, Nduk? Mboten turu, mboten melek nglontonge ten wete asem. Apa kuwi tegese? Mboten ayu, mboten elek lodong kenek ge tombo adem. Opone sing golek tombonge wong mendem. Lho lah nggih ta wong tambure. Nggih Bapak, ketimbalan dawuh teng daleme Bapak Parman. Suparman. Iya. Matur sembah nuwun nggih Bapak. Mugi-mugi kemanten putra kalih kemanten putri jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin amin ya robbal alamin. Tak dongakne sing duwe gawe kaya godhong lubuk luweh Bapak. Kok kodhong luweh tegese piye, Nduk? Tegese cek luweh-luweh rezekine. Ngono. Mboten enten kekurangane napa-napa berkajatan iki. Ora lokak malah kebak unen-unene ngono. Ya. Mugi-mugi pengiringe diparingi bagas sehat kewarasan. Amin. Rezekine lancar. Amin amin ya robbal alamin. Nggih. Kula tepangaken manggalodo Mas. Iya. Wis pancen gawe rada sempit ya ora apa-apa. Riyasae saking Velika Salon. Velika Production. Alhamdulillah. Sowan jangkep. Sae nggih riasane mugi-mugi laris manis. Amin. Ben tambah katut kabeh jope. Alah. Yo. Lah girang. Namanya siapa saya? Nduk, Tin, madu pengetan kalau sing nyuting nang ngetan kalau. Kowe iki disotek Mbak. Alah wingi ora. Kene Nak, kene Nak. Bobrok fotone wingi totalan wingi. Kene. Maju. Ora usah wedi karo baji. Kibot Syutinge nang jutaan iku. Lah iya. Heeh, ora iso nyambut gawe ku nggo. Murah. Ya wis, kok tak tukokne 200 turah susuk to. Susuk. Melok aku kok sedina. Ya. Namanya siapa sayang? Reno. Siapa? Reno. Reno kelas berapa? 11. 11. Terus dia pacar pege? Belum. Belum, Reni. Kene lho kok bingung karo wak terus ditakoni sapa jenenge? Romi. Romi kelas berapa? 11. Kelas 12. Bapakmu nang kene ta le? Mboten ngertos. Loh, lah rewang apa ora? Bocah ki kladuk duga kurang wani. Karo bapake ora weruh. Kowe apa metu kok lemah bentet? Heeh. Ya, wis di pacar pege. Dereng. Tenane. Cih. Kene Nak, namanya siapa? Cindy. Cindy kelas berapa? 9. Kelas 9. Si satunya ki siapa namanya? Keila. Gila kelas berapa? Kelas 10. Kelas 10. Mas, Iki. kayak Nokico Mania. Penjalukane Manggolodo Mas. Sing lagu lagi ngetren, ayo Mbak kono. Nggih. Berhubung iki perkara manuk perkutut, ayo sing lanang nyanyi. Hubungane pancen yo karo manuk lho dinyanyi ngene iki. Nggih. Tansaya manten lanang. Kowe dongamu ning manten apa, Nduk? Jajal donga dhisik karo ngenteni Mas Eman siap-siap. Manten tak dongakne mugi-mugi dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Panjang kunjung rezekine. Amin. Mugi-mugi nang dikuwahi momongan. Amin. Bagas kewarasan. Awet kaki nyen-nyene. Amin. Tansaya besane ngoten nggih, Pak. Apa? Mugi-mugi diparingi sehat bagas waras. Amin. Amin. Tambahi siji, Nduk. Napa, Bapak? Kerpo padu. Nggih. Kerpo padu. Kerpo padu Dadi manten. tambah cinta. Kerpo padu ki tegese apa? Pripun tegese? Sikil papat didu. Lho alah. Iku kok bengi Ica Mania. Lah iya, mula kuwi manuke dionekne. Monggo Mas Eman katur. Ser. Gadis. Kesale kaget. Ha.
Iya, gue sak lagu terus saya ada donga, Nduk. Heeh. Ayo gini. Ayo. Gini ya. Ayo joget bareng-bareng, Mbak. Heeh. Salah sare. Disontek ae lho. Besok mlebu nang TV. Diambung apa joget? Ayo Mas. Yo. Asik. Ayo. Ambil mama. Ayo cewek. Yo. Tangan di atas yo. Yo. Kok malah dikon joget malah jaduman. Si. Eh, Si guru. iya. Kowe Iya. iku mang ora joget lapo? Gak iso joget. Gak iso joget. Meremo sik to. Loh, sing ora joget ya tak abang. Heeh. Aku Iya. mau ngambung pakmu. Aku kan anake to. Heeh. Ngambung mama wis. Joget apa diambung? Heeh. Iya. Mama. Mas. Eh. Olah malah Ya kaget ya, wis. Mbak. Ah. Kembali ke Besok. habitatnya masing-masing. Wangsul monggo Mbak mlebet. Matur sembah nuwun nggih Bapak. Iya, Nduk. Mbah ben Nggih. dapate nyuwun agungan. Ngono geduk titin iya. Mas, aku kok aja kok brondong lho, Mas. Aku wedi lho. Heeh. Nggih. Brondong. Ngono nggih. Loh, kok gak Satpol PP? Heeh. Kok garukan? Ora, ora. Oh, Nggih. mboten nggih, Mas. Mboten. Matur nuwun saprawis kadang-kadang kula panjenengan Mas Ayu Titin